Ya, besok ketemu Ken. Bojonegoro. Bojonegoro. Ya. Campur sari karo komet. Oke. Iya. Malam. Malam. Tidak pokok tenang malah. Bisa enggak apa-apa. Bablas. Dintekke. Yuk. Yening tawangan lintang bagus. Rangana swaraning ati. Dengarang paraning ratri kamas. Ya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing lah. Enengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu itu. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng uta itu ya. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakeke anyar. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur apa ya? Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suara. Ayo tar.
sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya sebabnya ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Jembenteng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Kuwi lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah, Iki Hafid oh Mas Hafid nggih. tingkatku. Nggih. Ya, Mas Meneh. Hafid dituruti. Alhamdulillah ringkitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Meneh wis Nggih. endi mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. Kagem Mas Akbar. Nggih. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur Siap. nuwun, Kepala Siman. Anu sik, Nggih. enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik Nggih. enggar katresnan. Engko Oke. Aku pengen Dek niken Banyuwanginan. Ya. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah, Jan. Ya. Siapit wong loro. Ah, Jangan. Wah, sitak gede sitak. Cilik. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sih, Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya, Kae, yuk monggo. yuk langsung ya. Heeh. J. Ya.
Yuk, nek nih. Ojo lali pawelingmu buka mana kemas aku kan setia satu anteni nganti saelingmu. Berada lagi ya wes ya terakhir ya dik niken jumeneng ya berdiri Halo, halo apa kabar? baik. Oke aku juga baik. Ya wes. Iya nembang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelandu. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelandu ya. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa kuwi sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. He. Ha ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yuk. Thank you. Makasih ya. Ya. Ketemu next time. Ya, Oke? bye. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa bareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Yo, tak dereke terus. Yo. Harta palwana ting ranu Besing kesan mirat ini kayut manis silira
matura kelawan uwakmu ing Ngamarta. Kepiye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak marang Karang Kadempel? Sewu kalepatan nyuwun tadah wadana sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka. Gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat saroning ingkang kedah dipun pinanggani inggih menika wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru. Moko Prabu kados pundi pamrayoginipun Janaka? Kula wonten dawuh. Siadi kang ulina ngayam wana hantlasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padesan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudak Tunjung Biru. Menawi makaten kalilang kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebeng karya Dimas Garutaca kula wonten dawuh paman. Awat-awaton lakon ing pamanmu hang padi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru. Lho niki dhateng sedika ngestaken dawuh. Sikra kang bala dumingal kan ngisor. Kula padha mirah ingsun aten mas paku mijil tuhu dahat tanpa karya Gusti oh
ilahing nama sidam sidi sekaring buwana langgeng. Ulun wis padhakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumitir. Semengko pengawak bojro kang dadi lakumu ana parigawe apa Lesmana Widakdo? Nyun inggih. Duh, yang padha winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking paduka pukulun ingkang arupi Sekar Pudak Tunjung Biru. Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe handayong Kyai Semar Badranaya. Kulup Lesmana samendang tan karempit atur kita wis wontampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menapa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun. Awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka asta ulun. Mara gage tampan ana ulun ora awel hanggone masrahake kulup. Ngaturaken gunging panuwun pukulun. Ya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sawise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati nggih Lesmana. Ngestakaken dawuh pukulun, rening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Ya, Lesmana ulun nyangoni Raharja. Dewa Sukata marang suring brang ngotani aram-aram ngendan wing awiyat ing Dananjaya lan tetuko kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun yang padha wenang. Pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula. Jrenyatanipun paduka Hyang Padha Wenang sampun nyumurpi ancas kula. Ulup Janaka nadyan kira ora matur ulun wis mangerteni. Ulun paring dawuh mangkono mung kanggo pambukaning kandha. Harjuna kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaking Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya nanging kawruhanana. Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widakdo utusan saka Praja Pancawati. Duh pukulun para maos lingsem Janaka nyawang sarating Basanta. Menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru, Janaka kula wonten dawuh. Hayiwama purasamu. Kalamun to Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana, tak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu sing ati-ati kula.
Bagnara Sang Arjuna wis menira kamanungsan kasrebanting gaing mungsuh ana satriya kang ngendhek sing dadi laku kuwi sapa Panengah Pandhawa Arjuna kekasihku bali kuwi aku Lesmana Widagda saka Praja Pancamati aku abdine Anoman kekasihku duwe karep apa dene nyegat marang lakuku Arjuna apa bener sira Lesmana wis bisa mundi wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru ya kapara nyata ora tedeng aling-aling tedeng Sekar Pudak Tunjung Biru pancen wis ndak pundi Janaka yen pancen sira satriya kang ora serakah margake tak jaluk kembange kang sawiji waduh lah kok enak timen njaluk mung kari aba mongko anggonku Hambudidaya sowan aning Hyang Padawenang betek lamun anggonku kepengin mundi Sekar Pudak Tunjung Biru kanggo cih nomboyong Kakang Semar Badranaya yen tak jaluk siji ora kena tak jaluke kabeh kendangi waduh bagus jare kowe ngaku satriya ning kenang apa kok mentro mbegal ana dalan he Arjuna kepara Anoman duwe sayembara apa sayembaramu lakon kowe ngrebut Sekar Pudak Tunjung Biru yen wis kelakon nglangkai bangkine Anoman Tina iki
roket keket dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru. Nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang den asta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijayamulya. Lindhu bumi kunjing ing kados pundi Raden Anoman nyuwun kula kembange kelakon direbut kelawan Arjuna aku mung antuk cangkoke wae. Wah ketoke satriya ning patrape kok kaya maling golek kembang ora kasembadan malah begal ana dalan. Nadyan mung cangkoke ora dadi ngopo. Ayo luwih dhisik bali ana Pancawati cangkok bakal tak aturake kelawan Kok Prabu Rama. Sumangga kula dherekaken. Sahabat ingsun tepining hangulati puspita medemendah kang warani Nyai Janaka kula wonten dawuh piye pawartane apa wis bisa antuk gawe nuringgih Koko Prabu kula sampun kasembadan mujudaken Sekar Pudak Tunjung Biru namung boten kalian cangkokipun kowe entuk nak asil saka oleh mung ngrebut to kula mboten ngrebat nanging kula ndadar ketrimane gesang kula ya ya yen pancen kowe mangkono nadyan mung kembange ora dadi ngopo malah ayo tak kanthi jumujuk tumuju karang kadempel babar pisan nganti Yayi Prabu Puntadewa minangka cehna mboyong Kakang Semar sumangga kula dherekaken Prabu.
nyuwun sekar tunjung biru kasembadan den pati hananging sekar den rabut hamung ngantuk cangkok yakti Sang Arjuna gawe kidul murang tata yen Arjuna gawe isin nantang Prabu Rama tak kanthi ing nuswa Jawi pasrah cangkok mrengki Semar mangungkung kanduhan rimang niki sami rawuh ndara kula ing Amarta lan sinuwun ing Dwarawati ya Kakang Semar tekaku iki Kang wigati bakal ngaturake kembang sing dadi pundhutane Kakang Badranaya ngaten sinuwun kapara nyata aja kurang pangapura ya Kakang Semar kembange tanpa cangkok kembange sekarang budak tunjung biru ora ana cangkoke kepiye munggo pamrayogamu Kyai Semar ya senadyan kembange ora ana cangkoke aja nganti suwala Kakang Semar anggone bakal tak boyong ning Praja Ngamarta nggih cobi kula taminipun Ndara kembang pudak tunjung biru ingkang kula tampi iya Kakang ayo Kakang Semar enggal tak kanthi boyong ming Praja Ngamarta Kakang mengki riyin Ndara Janaka mengki riyin
Paradi sareh sawetawis nggih, Gus. Nika dampyak sinten nika? Prabu Rama Wijaya ingkang rawuh wonten Karang Kadempel. Iya Kyai Semar. Ingsun Kang Prapta ana kene kelawan kadangku Lesmana. Kang wigati bakal ngaturke pundhutane Kakang Semar yaiku Sekar Pudak Tunjung Biru. Nanging amung cangkoke wae kepiye kok tampa apa ora Kakang Semar? Cobi kula tinggalane riyin. Yo, kagatokaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan Cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatining wujud wenteh garwanira Ki Lurah Semar nenggih Batari Kanastren. Cacah to iki. Inggih Kyai. Kula ingkang sampun wangsul punten dalem sewu. Kula ingkang dados Sekar Pudak Tunjung Biru miwah Cangkok Wijaya Mulya kala wau. Kowe bubar saka ngendi, Tren? Kula bibar saking Hyang Pada Wenang. Perlumu apa sowan mrana? Namung nyuwun pitedah dhateng Hyang Pada Wenang kula kedah momong sinten. Oh ngono. Nggih. Terus kowe nggawa amanah apa saka Hyang Pada Wenang? Mekaten Kyai, dawuh ingkang kula tampi paduka kalian kula kedah momong dumateng para Pandhawa. Sebab apa ora momong marang Prabu Rama? Awit sampun diwanci gumantos sing kawontenan. Kala semanten paduka momong dumateng Prabu Rama krana masih wonten jamaning Guntarayana. Ing mangke sampun ngancik jaman Guntara Sabda inggih alaming para Pandhawa. Sabab Prabu Rama sampun paripurna kewajibanipun. Ngono nggih. Kewajibane Prabu Rama apa? Mardikaaken nagari. Lah yen kewajibaning Pandhawa gadah kewajiban ngisi dumateng kamardikaning negari Kyai. Oh, ngono. Inggih. Ingkang menika Kyai, monggo sesarengan kula kanthi kula dherekaken momong dumateng para Pandhawa Kyai. Welah dalah. Kyai Semar, kula sinuwun. Nggih. Ingsun narima ing pandum ora bakal meksa marang Kyai Nayantaka. Ya mung sadurunge aku kundur Kyai Semar, aku mung titip kelawan para Pandhawa. Tetep terusno lelabuhanku.
Kejaba saka iku, aku kepengin ketemu adu arep catur nitra kelawan Prabu Kresna. Monggo kula sumanggaaken catur nitra kelawan Prabu Kresna. Prabu Kresna apa sang Prabu Rama? Ayo metu sedhela. Ya, Prakodara. Piye? Aku tak njagongi Prabu Rama sedhela ya. Kae rantak-rantak ana daya, dayahe Kurawa. Mung tamune Prakodara. Tanjir. Ngabar sumebar pawarta-warta Kakang Semar kasembadan kaboyong dening para Pandhawa. Tegese gagar wigar tanpa karya negara ngastina duweni gegayuhan boyong Kyai Semar. Para Kurawa. Barisan witing klapa cawisna maju dina iki cicil Bratayuda. Swata mopo. Tak jaluk Kyai Semar. Ndaluk kasempatan Kyai Semar bisa nglangkai banggine Werkudara rangsang Balawarti. Yo. Semar Putra lak gempur negara Ngamarta maju legane ngatiku tibane titir mati dening aku yo. Pola ruto saking kutha Sagara Kula yen ataname utusa Sang Sri ing ana wigati apa Sang Prabu Rama dene miji marang aku kene metu saka dalem Karang Kadempel. Iya Sang Prabu, mulane Sang Prabu ndak kanthi miyos ana njaba aku mung bakal nyuwun pirsa. Mundhut pirsa babagan apa Prabu Rama? Apa kepara bener Prabu Kresna nganti dina iki isih dadi kekandanganing pukulan Bathara Wisnu? Yen pancen ora kleru pancen kaya mangkono. Pancen kaya mangkono kahanane Prabu Rama. Nganti tekan dina iki aku isih dadi titising Sang Hyang Wisnu. Yen pancen bener-bener panjenenganmu titis Sang Hyang Wisnu mara gage aku bakal arep takon. Takon babagan apa Prabu Rama? Bathara Wisnu tumurun ana Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama piye?
Sang Hyang Wisnu mono manitis marang Madyapada rambah kaping 7. Angka 1 manitis marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanggane Prabu Danapati. Angka 2 marang Ratu Maespati Prabu Arjuna Sasrabau. Dene angka 3 marang jeneng para Prabu Rama Wijaya, kaping 4 marang jeneng ingsun. Besok rambah kaping 5 Yang Wisnu manitis marang Nalendra ing Kadiri ya mamenang Prabu Jayabaya. Rambah kaping 6 marang ratu ing Malawapati Prabu Angling Darma. Genepe kaping 7 marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mangkono surasane tulis kang wis ndak kawruhi Prabu Rama. Bener apa luput ndak wangsulake marang Prabu Rama anggone bakal mangsuli apa kang dadi kandhaku Prabu Rama. Ya pancen bener apa kang dadi kandhamu kabeh Prabu Kresna. Yen mangkono jeneng ingsun wis bisa nitik marang sapa kang dadi kekandanganku nanging aja saiki Prabu Kresna. Lho lha besok kapan? Ngentenono besok lamun ana wanara kang ulese abang Prapteng Praja Ngamarta mongko bakal nglamar Wara Drupadi garwane Puntadewa. Ing kono dadi pancatan ingsun bakal manitis marang jeneng para tak enteni Sang Prabu Rama. Astabrata